Dimas Adinata Raharja, Fitri Dimasih, sayo, sayo. Yuk. Ora lho. Lah yo ngono lho Mas. Sajae sing jawab Pak Purdo iki sing bayare mek Pak Purdo apa piye iki? Ayo Mas Jat. Kok bayarane Pak Purdo? Ora. Ben ora kan Pak Purdo. Kita sing lemes kok butuh. Kok ngaten? Sing bareng to, sing bareng to. Lah iya. Bareng to. Enek titik didum. Enek akeh banget didum. Titik. Ya. Mas Kiren. Dalem. Lewek. Yuk. Oi. Tetep banget banget sore sesarengan ke Dayu Angel Rosmala, goyang kanan goyang kiri, tembang Bengawan sore dalu mriko katur kakang kula punika Kang Mas Hartono utawi Kang Mas Tron ingkang mijil saking lati ketal tugal terkare goyang Mas Tron. Yuk.
tenanan. Leh piye le? Terang lho. Aku malah ndredeg lho. Marakne ndredeg lho, ngene malah itu. Oh. Loh, ningali yogane iki ya weh jan gandeng-gandeng dulur-dulur. Niki tak sik dagangan sedaya. Dagang sedanten. Estu. Nggih wonten. Sopo wae? Kabeh. Enek sing urung blas ya enek sing urung mindo, enek sing urung telu. Enek sing judune sik TK bareng ya enek. Enek. Tukang kendang iki lah. Nek golek butuh jodoh ngene jodohan ning TikTok bareng ya enek sing 4-7. Walah. Mas Galang Glono. Nah, niku nggih pengendang. Alah, jan jos lek niku. Sik, Jel. Pripun, Mas? Dalu punika ora dulur-dulur Tulungagung, dalu niki nggih kerawan saking keluarga Agung, dulur-dulur saking Unesa. Oh, ngoten. Lah iya. Nggih. Niki Kang Mas Cikal. Ha, iki Unesa ke Unesa. Heeh. Niku drame nggih Unesa. Unesa Alhamdulillah. Rono ngedram niki kalau mau siang kersane ora balik ning Surabaya dijob bal-balan karo Kang Murad. Iya. Wes, muga-muga sesuk bal-balan sumber gerak. Nek sir bal-balan kayak gelut ya. Menang. Sajae ben rada rame ngono lho. Pokok jegal-jegalan ya, Mas. Iki soale Kelurahan Sumber Gedong dibar niki badhe bersih desa. Terus diawali kanthi olahraga sepak bola. Terus nanggap jaranan ngoten nggih. Pemainnya yang ini Pak Pur barang ku dari penjaga gawang. Terus Sando kayak alah ku njuwaki bal Endo. Wis rasa melok bal-bal teh. Heeh. Wis ku kabeh iki wis pokoke akeh iki. Iki Mas Edi. Mas Edi ya op. Iki wasit apa-apa iki. Lek duta persaudaraan jelasnya ya ora mungkin. Ya toh. Klebet. Yo, iki bacana kurang titik. Heeh.